Kidung Srina Tokas Maran Manis Sehang Gugati Tapi sina wanging netra suwe darmaning lara pranti solaeka taman wuyo Nora no usada yen ra temu sira wong mandhe Nimas manis nyoto kangkar ya kas marah nyarengi Mas Landak menika karawan pepundhan-pepundhan saking Bayoran juragane krupuk ya kepareng rawuh genah rame iki. Iki mratandani kanggo sampun ngerapi dahar genah gayengke. Ya buka celuk Dek Anjar. Apa to? Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku Duh wong ayu pepujanku ati susah kangen sliramu monggo wong ayu Rina wengi tak antian
aku tetep nunggu kowe bali rasa kangen rapi samari ya mung sira kan bisa nambani ayo wong ayu kowe lungguhmu kene cedhak pun kakang wong ayu nggih Mas kowe aja cedhak penyaron pendemung budek kowe wis-wis kene kene ben tambah pinter kangen sajake ora ngono ya calon mantu kok oh iya ngono ya sida apa ora sido no kapan iki ayo kok di 2020 oke ayo aja sama kunjuk atur dumateng sadaya para Bapak Ibu ingkang satu pinurmatan ngaturaken wilujeng siang sugeng rawuh sugeng rahapi darang sampun sumadyo sinambing laras campur sari madu esmo pangarso dari panjenenganipun Roko Mas Bambang Sebro iya ayah aja nganti taruna ki ora ngungkuli bapa sliramu ki isih keturunane seniman kondang nggih ya sing ngripta lagu kuli bangunan panjenenganipun bapa geng bariman mula ya sinau sing tenanan aja nganti sliramu nganti kalah karo bapa nggih Pak ana unen-unen taruna ing ngungkuli bapa rasah yak-yakan sik. Oke. Lah iya, aja sing mbok tiru puput. Sing wis ya wis. Ora, aku diajari karo Mbak Fitri lho. Kuwi meneh malah remuk. Monggo. Dawang bagus. Rina wengi tak impi susah nunggu kowe bali
ya mung sira bisa ngambani kentute rakone kembar dhewe ya, Dut. Kuwi ngepose ayo Semarangan kudune kaya geseh kentute. No ini. Ya Cahayu. Ya Anjar, liyane rapati Ayu. Ayu dhewe ki Anjar. Iki Mas rada ayu. Bintang tamu ya. Bintang tamu apa? Aku lagi ketemu lagi ping 3 iki kok. Tak hitung bahwa Cikarang terus wingi ngendi kae? Bayoran terus kene. Adoh-adoh ya. Adoh-adoh. Larang iki. Ora pati. Ayo. Aja sama. Pamintaku nimasito asih hatut runtut tansah reruntungan ing sarina sawengine pripun Mae? Wah iki gobios lho mpunan iki. Masuk angin jan. Nggih bar niki mantun. Datan kinggang sarambut lamun adoh caketing ati yen cedhak tansah mulat sido asih mletrik Boten sae empunan. Sae. Pindo mimi amin tuno hayo nimas bareng tepi wajib sido asemna prayan ngene iki jenenge dagelan Pak. Lah kok anggere penutupan kok dicepetke ngono lho. Pun lanjut jenengan sik, engko aku langsung. Oh kula riyen, mboten Mae. Apa nih iki sing mburi? Ya ampun. Sapa kuwi? Dosa kuwi. Aku kang setya satu wit nganti saiki bebas
mboten ngrencangi mriki. Mbok monggo mriki. Kowe rada ngeler-ngeler kok, Put. Masuk angin. Bar iki sembuh, Mbah. Kowe ngerti, Put? Sragen ki bar panen raya. Heeh. Tenan. Mosok to, Mbah? Mogolan ki berhasil kabeh. Ya ampun. Aku ngengeh 5 kresek tok lihat dol kabeh. Napa nggih, Mak e? Sawahe tanggane. Wah, aku ngengeh 5 kresek muga-muga tekan panen iki kok. Monggo, Pak e. Nah. Waloloy mugi lestari iya Sing nyenggaki mau Pak e lho, Mbah. Pak Lurah. Lah iya to. Pak Lurah Joko iki mbiyen simbole jagung. Oh ngono. Sampeyan lho, Mbah. Aku ben nyoblos kono kok. Aku kalangan kok ya. Aku ya roh kuwi lho, jagung telo. Monggo. Mugianto berkaing Mbok monggo le. Ya ampun. Melampah tepi
Sing maske kula napa Pak E? Pripun ndang diteruske ndang diramungke genti. Kok kesesat to Pak Lurah? Alah, jan. Ra kulinane Jakarta Put. Kulinane karo Rini kok ya. Aku kurang horeg. Heeh. Angger sliramu saka Rini apa ledik ya. Mokianto Duh wong ayu. Wah, Apa kuwi? bojreng iblis lanang atas. Hujane ngati. Wah, iki ceritane jegleng to. Kaya Jegleng separuh-separuh. ngene wong nandang asmara. Wis. Piye? Apa to waku dhewe Mas Joko ngerti sing ngendang. Jegange persis Mas Harso. Sikile ditumpangke siji ya toh. Wis arek titisane alhamdulillah. Ya muga-muga blejet. Penting aja raben ngono ae. Nano. duh dewa Jawa Kandang sama gelundung. welas sono bring wak mami besok kapan katakan Oi roa. Diajeng nih mas. Idam Susarias Moro Matur nuwun Mas Boge. Sih, dipun lajengaken Nyidam Sari. Ya semane sinten to Pakde putune iki? Sea. Oh, bocah kok ayu men kok ngene. Sea. Oh, kleru Sea. Senengane. Seane kleru. Kuwi biyen sing nyiarke ya aku ya, Sea. Yo, Nyidam Sari.
dandan wedok mau. Sea. Aku ngerti sea jan. Kalungan sea. Ayo masukin, Dek. Nalikane Duke semua bergoyang bersama dengan Dimas Bukelwati. Menayu tayu sak jose. Andeng-andeng apa? Iya. Yuh. Tak kira tato kok ijo kok. Baterinku sadok tatonan. Matur suwun Pak Joko, berkah selalu. Nggih, mugi-mugi sehat. Amin, nggih. Siaga campur sari madu kesmo kenging para pradangga apyor busananira lir surya wadalira saking Calanidi arsa madangi jagat tumungup panding sak pucaking wukir merbabak bang sumila ya rasarating surya mega lan gunung
Muga-muga ngewangi adikku lanang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk dumateng sahyaning para lenggah, para tamu kakung miwah putri sesepuh, pini sepuh, aji sepuh ingkang satu kinurmatan, langkung-langkung dumateng pamengku wilayah Bapak Ketua RT, Bapak Ketua RW setempat beserta jajarannya yang saya hormati. Lumebaripun dumateng sedaya sutresnaning budaya Jawi campur sari. Boten kata lumpen, among tamu, among sinoman, pramusaji utawi ibu-ibu penjaga prasmanan, pasukan batik sedaya kemawon ngaturaken wilujeng siang sugeng ngaya jejibahan sinamping laras campur sari madu kesmo. Pimpinan saking Mas Bambang Sebro niki nuhani dawuh pakurmatan saking panjenenganipun Bapak Kemis Sudarsono yang terkenal di mana-mana Pak D Kumis, dalasan Ibu Ina Budiarti ingkang sampun kepareng netepi darmanipun tiang asepah hamalakramaken putra ingkang mijil putri jih menika Diahayu Winda Eka Novita Sari ingkang sampun kalampahan daup kalian bagus Ridwan putra jalu saking Bapak Muhammad Ridwan Rianto, putra jalu saking Bapak Sukaryanto, dalasan Ibu Rosita. Mugia kagem penganten kekalih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warohmah enggal dipun paringi momongan ingkang soleh ugi solehah. Amin. Bapak Ibu, para lenggah, para tamu ingkang satu kinurmatan, keluarga besar saking Sragen nganti Gemolong Jawa Tengah, boten kata lumpen songsong agung pinangka pamengku wilayah kepala desa nganti panjenenganipun Bapak Haji Joko ngaturaken wilujeng siang sugeng rawuh wonten ing tlatah Bekasi, Jawa Barat. Dumateng para Bapak Ibu wonten ing mriki campur sari madu kesmo Hanganti Swarawati Poncowidawati ingkang setunggal nembe kantos busana. Tentunya Bapak Ibu yang tidak bisa memahami bahasa kami jangan khawatir, akan dikolaborasi dengan bahasa-bahasa nasional karena ini di wilayah Bekasi. Ada yang Sunda, ada yang Betawi, ada yang Madura, ada yang Jawa. Oke, kami perkenalkan satu persatu artis yang mendukung Madu Kismo Campur Sari Mijil saking tlatah Tegal, Jawa Tengah. Sanipun Diayu Fitri Tegal Oye. Ucul isih pinggir kali lha saiki pinggir kuburan angger metu tol cedhak saiki wilujeng siang cahayu sinambung kadang seniwati salajengipun Made in Kota Klaten bersinar sawanipun Diayu Puput Cahyani. Digayeng langsung gayeng aja kesuwen gel bayoran selak kondur bayoran dikit conten sinambung kadang senewati salajengipun Made in Kota Pacitan Jawa Timur suwanipun Diayu
Nimas Bogel Wati. Tanggapan ping 3 tuk liontine anyar asem kok. Wingi sing dienggo ijo saiki ganti merah maron. Asem tenan. Sawerane pirang-pirang wingi. Sinambung kat iki sing alhamdulillah MC-ne, anggere MC-ne Bogel ya kena. Iki Mas Musik dipirsani karo biaya pirang-pirang barang dangdeng kuwi. Sinambung hadang Seniwati salajengipun Seniwati saking tlatah Wonogiri sukses. Sawanipun Diahayu Anjar Setyawati Madu Kesmo. Wilujeng siang Cahayu. Wilujeng siang Mas. Nomorku ora ilang to? Ora. Ora blok to? Ora. Aku sing diblok. Oh. Alah Cahayu padha sehat ya. Aku seneng deh. Om Bogel sekarang sudah lemu, Masya Allah. Bar tak ketoke ning Solo. Kamu habis ngapain bisa lemu kayak Jakarta gitu? kira mampu. Aku tak ketoke ning Solo, tak diandakke ning Solo. Oke. Pas sekaten wingi, wah. Anu neng Ora. Yes, kecake wong ayu, kula piyambak Pangandaliwora. Ki Bogel Hadi Prayitno mijil saking Tabumi Sukawati Sragen Asri. Saking pepanggungan Madukismo Siningkuyung Kadang AJS Gentabana Genset cerah foto ngaturaken wilujeng siang Sugeng rawuh sugeng karo sita senaping laras campur sari Madukismo. Sepining swasana kadang-kadang Madukismo campur sari badhe ngaturaken atur pambuka lumantar lelagon manut buri ca. Iya Madukismo asik wong pintaru cedhuk. Atiku rumah
Iki engko sak pupuh awake dhewe sowan wonten Pak Kemis. Ben aja goleki dokumentasine engko nekoke fotoku digel karo penyanyine. Siap-siap Pak Kemis. Yo, masukin Dek. Saiki wis kepada dadi Pasukan Matuke semua. Urutnya semua Bang Uput. Bang Uput sini. Ayo. Sing itu mati jak joget, ini tradisi Sragen. Bablas ke rojeng Mas. Lagi cocok wong Pak Kemis ki lurah teko iki Mas anu paling kota rawuh lho ki mau. Lagi. Ya. Saiki wis kepatung
Mengke terus kebayuran pokoknya sasampun ngerapi dahar lelenggahan gitu. Terus mengke jejogetan. Beksan tayub sinarengan kadang-kadang campur sari matu gesmo. Makarya sinarengan AJS Audio Sumedang. Begitu bergerakan langsung lumantar cerah foto bersyuting Genta Buana Jensen Indonesia. Takut ucap bagus tembang joget sing besos sekolah bisa lulus yen tumindak yo sing tulus. Bawa kemis